mulane nggih kula adat Jawa sing nganti sakniki ra cocok. Kula riyin kawin niku anak buah kula kathah. Ngene mobil kathah. Kula kawin nggih Yogja rek Pasuruan, bojo kula Pasuruan ngebis nggih dhewean. Terus dugi mriko dipapak bapak terus kawin. Ke keyakinan kula duwe gawe iku haram. Kula lho kula pribadi. Nah sampeyan nggih monggo. Kok awal sangka sedekah gremeng iku perkara wong buah. Angkuwe gak wong melarat, agar ana wong digawe, wae ngene ana wong digawe, ngene iki buah barek. Wes ngono, engko kowe anak prawan ya kawin meneh. Akhire ya kowe sing gremeng zaman buah, saiki ya kowe duwe gawe, wong liya buah. Wong kowe mangane kang elan. Lah ngono kadang umat setan ngene wae, anggar kancam ra buah, dol kono digawe ping telu aku buah terus. Lan kula niku mboten nate teko teng acara buah mboten nate. Nggih jarak panjen. Putrane guru kula nek kawin kula mboten dugi pas acara. Kula nggih tetep salam tempel bar acara. Wah nek pas acara mboten turun. Wis dero nek mazhab kula mboten. Kula dhe anak wedok, kula kok ndek bojo anger aku jek urip perang arah digawe. Sedako kok dipeksa. Lah ora pantes nek arah buah ora pantes. Sedako iku wis ibadah riskan pas-pasan ae. Rawan masalah. Masalah. Kesodako itu satu ibadah sing rawan masalah gitu. Nak kue ngeke ikhlas ape? Sekali ra ikhlas rawan udah tunda. Nak wong lomo ambek rondo rawan selingkuh. Selingkuh lahir ke wong lomo ke wong medit. Ya lomo. Lagi disering bojone wong mergo lomo. Ora jogem malu ambek bojone wong ngalahi sing lanang bahaya marifet fitnah. Jadi sopo lo mau ape? Kabeh ana aturane. Ana aturane. Pak Mina sedekah kok ape karuan. Wong sedekah jare Nabi tafaul bala. Sedekah tolak bala. Maksudnya sedekah sing ikhlas. Aja sedekah kok contone iki Pasuruan. Iki Pasuruan ana sing kurang ajar, tapi tak ngerangan ya bener kurang ajar. Nerakno sedekah iku tafaul bala, tolak bala. Nyontokno nek kurang ajar, cekel polisi ya diamuk. Contohnya sama ngecekal polisi, Pak Bala. Pak Sodako hilang Bala itu. Piye karepe. Kulo mboten nate bayangno contohnya ngono. Niku contoh ra bener tapi nyata. Itu contoh ngawur. Tapi ya padha. Ana santri kurang ajar. Mulai aku terlambat terus diamuk kiai. Iku ya ora santri kurang ajar ngene engko salam tempel ning ngarep. Mergo ora salam tempel ning guru wis kadung dia diamuk. Jadi santri ini kurang ajar wis ngerti nek kene kedoyan. Gampang ora diamuk pi. Salam tempel ning ngarep. Umume salam tempel ora ape metu dene ora pasowan langsung salam apa? Tempel. Lah untung kiai nek kedoyan ora kamu tenang. Yo jenenge sedekah apa? Tatwa wis bala. Lah anak sedakone rondo iku nggawa bala. Mergo pikirane terus ngeres. Ngeres mentang klet. Lah terus sing nyedakoi sinten? Lah aku ikhlas gampang to. Rondo mesti dhe mahram dhe keluarga liwatno dulure sing mahram to. Wis mbok liwatno langsung mesti niate merawati bener. Tiap rondo dhe keluarga dhe mahram. Lah aku niat ikhlas tenan liwatno keluargane to mahram. Lho kula sering sedakoe teng rondo. Biasane tak titipno adike nemen. Memanjat wajib, wajib. Wong kudu sakake rondo. Tapi dudu disyariat. Ora mbok syariat dadi selingkuh. Wong kabeh ya naturane. Plang-plang sok suci, sok apik jebuling gledhek. Mergo ora di ilmu elmoni. Mulane wau bener jari MC nek gak di elmoni amaluhu mardudatun latuk balu. Mergo kabeh amal sing ora di elmoni iku rawan masalah. Latuk balu cek sepele ora ditampa terus dadi selingkuh iku. Luwih ngeri. Ya kayak bupati kan sedekah ning kiai. Tapi gara-gara sedekah institusi kekiainan jadi terkontamina. Nah, si akhire fatwane ra karu-karuan. Mosok partai tertentu kok wajib ana Quran hadis. Mung Quran ana sedurunge ana PKN, urung ana PKB, urung ana P3, ujug-ujug Quran dadi dalil P3, PKB, PKN, Quran cap singa to. Quran ya Quran. Mung Quran mbek partai dhisik endi? Sik Quran kok ujug-ujug dadi backup partai itu terus entuk dalil kok endi? Ujug-ujug sawangane dalil Quran tertentu terus mengarah ke partai tertentu buang kene.
Salim alim wong Quran alim kula ngapal 30 juz. Paling kiai-kiai apa 5 ayat. Lha kok sering debat mek kiai-kiai partai. Angger dalil kok tak takok. Lah jenengan apal mirang ayat. Ya ono nak sak juz genep. Lah aku 30 juz. Penak kowe kok. Lho masalahe kula mboten trima mawon. Ujug-ujug Quran kok dadi dalile par. Nek partai ora sah dalil-dalilan. Cara kula misale kula PKNU, misale kula PKNU atau PKB atau P3, kula mboten ngarah dalil. Misalnya tak kau ikut kena apa P3? Kena apa? Ira kena apa? Ben P3, P3. Kau aku ben makan kata, semakan kata, semakan telo telo. No, rasa dalil dalil. Oh nak dalil dek? Jono oh nak dalil dek? Dalil dalil lah. Ira dalil dalil hilang. Selera kok dalil. Kau kau ben makan kata, sana dalil dek? Wah saya gitu gua dalil dalil. Tapi kan dalil dipeksa peksa. Ujung ujungnya yo. Ngaji be aku, torikoi melo aku, partainya orang anut aku. Nongen kula anut jenengan di sisi awal-awalnya perkara toriko bah. Saya ini perkara partai benten pasal bah. Malah gowo-gowo toriko, tigo dalil-dalil, anu buatan bener. Jadi misalnya sampean partai, partai, kau mau main kates, main jagung, mana? Kau bin main jagung, ya jagung, bin main kates, kenapa? Orang dalil-dalil, enak mangan mau coba bismillah, mana? Faham gitu, jadi ibadah. Kados politik, kados ibadah liyane iku cara fikih diarani woi rumah ndo. Satu ibadah sing awale disebut fikih ibadah sing ora murni. Mergo nyatane riskan, sekali meleset sithik riskan. Tapi nak salat mboten ngarah riskan. Kowe salat umpama keliru, paling banter gak sah, tapi tetep ditampa pangeran. Mergo kabeh bentuk sujud iku pangeran suweneng. Sampai nang hadis qudsi Allah Ta'ala ngendikan nerakaku tak haram no mangan baduk sing tahu digo sujud ning bumi sujud terus si mahum fi wujuhim min asaris sujud angger Quran nyebut gak Ka'bah dikaya apa gak litaifina wal akifina war rukais sujud kuabeh fasilitas sing digawe pangeran ujung-ujungnya digo sujud lah kena apa kok ora digo sedekah ngene wae sedekah wong nakal lah nggih sering sedekah-sedekah kira-kira londe mbek londe wape mulai kancane ra di dhuwit utang-utangan apa boten. Nah ya kira-kira utang-utangan. Maling mbek maling gak sering utang-utangan dhuwit. Ya padha kok sampean santri padha kerene utang-utangan. Adine satu ibadah sing wong nakal lah nggih nglakoni. Bedane sampean santri muni lillahi taala iki. Tapi ra disaure gremeng tenan jare sapa. Paham gak? Niki sirine rahasiane kena apa Allah Ta'ala pertama kali wajibno nabi ini qiyamul lail kena apa kok Allah pertama ngendikan qumil lail lan apa illa qalila nisfahu awingkus minhu qalila bahkan wis nisfahu jari pangeran cek alaihi nak iso kon tambah padahal sampean tuangi setengah puapat nganti subuh piro-piro apa bar ngisak ndok TV kesel nganti jam 11 nak sing jam nom-nom iki agungan nanti jam 12 kok ngerasa ana kiamul lel subuh ra kodok piro-piro kemarin ini Islam-Islam ngono iku Islam swasta ini kemarin ini Islam ra bener Islam ra mutu kula niru bapak bapak riyen nu nyemak mbak setengah papat riyen kula nggih protes bapak mbek Kang bapak riyen nu nak nyemak mbak te Kang setengah papat isuk riyen zaman panjenengane bahasan mangli nak istighosan ki jam 3 bengi kula riyen protes. Tapi sekarang itu saya lakukan. Sekolah gede ngalim tambah ngerti. Banyak penting tenan kiamul. Misalnya ini kalau nak kangkang tangi di setengah sekawan. Kemudian bapaknya mal di setengah sekawan injim. Misalnya ini kalau terusakan. Ini mergi sadar betul. Ternyata ibadah kados ngoten niku yang bener-bener ciri utama tiang soleh. Kau ibadah kados sedekah ternyata wong dolim geng lako. Tapi tetap saya loh sedekah amun salam. Tetap saya. Tapi ora papan atas. Paham nggih, mergo ibadah mahdho mesti watabat tal ilahi napa? Tapi ana ilahi bener-bener menuju Allah.